Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur Mau suwun. dhisike sesideman kembang rawe king Mbah Kung menika. Oh ngaten. Wong loro ana Mbak Elisa, ana Mbak Umi. Weh, Upama padha legane upama sak pantaran lho, Jo. Cik. Guru upama kowe milih Mbak Elisa apa Mbak Umi? Awakmu nek kira-kira ya iki aku takon sik wong cinta kalau tidak sehati bagaikan sebelah tangan Bertepuk saja. sebelah tangan. Nah, Nggih. umpama aku naksir jenengan ngono pertama kali permintaane sampean apa? Bingung mesti. Retindasku elek to. Ya sampean aja mutusi ngono Lah sik. permintaan kira-kira apa sayang? Permintaanku dikasih kepastian aja dulu. Wow. Pasti, nek niki pasti. Kalau Elisa permintaan pertama apa sayang? Aku sing tak jaluk Iya. motomu. Wah iya. Apik lho Jo, Jo. Tresnoi cari moto turun ke hati. Oh. Tadi ki ndelok motomu dulu. Oh, motomu mendolo. Motomu dulu kok moto mendolo. Lah itu tadi ngomongnya mumet ngono ya. Dari mata turun ke hati. Terus akhirnya menjalin cinta sehati ke pelaminan. Wah, cara bojoku loro ngene Pak Igit. Piye, piye? Tanggoku bendina ndonga aku kondang mati. Kok iso? Lah sing lanang kaya boyo wedok ngene-ngene iki lah ya. Ape ndang ape do dinggo. Tapi malam hari ini kamu pasangkan keduanya menjadi mesra seolah-olah menjadi pasanganmu. Mbak Elisa coba sesideman digandrung Julang. Etek-etek wis sesideman karo Julang. Oh ngeten. Kula sik gandrung niki. Oh iya no. Ya, Sing rada apik yoga ya gelem aku. ngene lho. Ora sangkempet. Engko nek ketok-ketoke kok awakmu ora betah terus kepengin mutah langsung sor ngono wae ya. Ada ya. Yo. Wiwitane Wiwitane. dicekel tangane. Kene tak cekeli. Oh, Tak cekeli. cekeli. Aku sing wedi line iku lho. Kok cekel ya. Tak demek. Hah, aku ape didemek. Anderek sang peki. Nembe gandeng nopo Mbak Elisa? Nikita. Heeh. Nikita. Heeh, gandeng nopo niki? Kadal. Mbok nyambik ngono ora apa-apa, rada gedhe sithik. Jenengan ngerti kadal ora? Napa niku kadal? Kewan cilik tapi sing senengane melet. Piye? Nek meret piye, Jo? Melate piye? Alah kok apik kowe timbang kadale. Lah kula pakane kok Pak Iki. Oh iya. Coba oper karo Mbak Umi, Ya mripate iki lho. Wah. Nyapa sampean kok terus nganu ki ngapa? Ibumu WA aku Pripun? titip anak wedok. Lho, kowe kenal karo ibuke Nduk Umi? Lho alah ibu ini ku kanca kula mek Bang Mekar. Juga Bang Mekar. Lah ibu-ibu ning karo do guyu. Berarti kowe omahmu sok nggo kumpulan ki nggo Bang Mekar ya, Jo? Nggih. Kemis sore, Kemis sore. jam 4 kae. Jam 4. Jenengane mbok takok wong Bu Sigit ya anggotaku kok. Layak. Kowe do terus do ngomong bareng-bareng do ngopo to kowe? Nika anu Pak Igit, saderengipun utang memang kan ada kata-kata perjanjian. Oh, perjanjiannya piye? Ya. Ini kalau satu kelompok mengucapkan dengan kalimat, saya berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Terus Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. bojoku diutang pira ya? Oh, alah, kok Bu Igit niki saniki setiap Kamis nika 227. Nggih. Niki pun tok 40 ajeng diguling melih niki. Sayang terus ke melih. Wong loro kok ayu-ayu kabeh. Karo bojomu sing nang omah ayu ndi? Ayo apa iki? Pak Igit masih mumet ya ayu iki to Pak Igit. Priya bagus kang oleh budaya
bocahe ayu pinter kepengin nyetot pipine ibuke aku. Loh, Tak kira nyetot pipine anake. Lah putu anake iki wis pantarane anakku kok Pak iki. Piye umpama menurutmu ngono awakmu iki imbang-imbangan umur wae ya. Nggih. Pura-pura bersandiwara. Umpama awakmu omah-omah karo aku ngono piye perasaanmu? mesti aku ngenes. Lah, iki jawaban jujur iki. Heeh. Lah ya mosok aku tangi turu nyawang koyok ngene. Arep turu Turu nyawang koyok ngene. Madang nyawang koyok ngene. Terus iso uga aku terus mbok setrumno listrik kabeh gede ngono ya. Kaya wong nek wong lanang ki wong wedok ki rasa milih-milih sing penting cinta yang suci. Wong nek wis dadi bojone iki lho, sing dienggo iki ora raine. Lah apa nih? Loh. Apa maksudnya napa? Ati. Oh, hati. Oh, ati. Sehati one heart. Kok iso Inggris barang. Nanging kok saged bahasa Inggris bareng to Pak niki, Pak? Oh, iki basa apa-apa iso kok. Sunda iso. Basa Sunda saged. Madura iso. Arab ya iso. Ah, kene keturunan Arab. Arab apa? Arab pati genah. Iki. Sawan menyang kutha gedhe. Lho iki Nduk Umi. Wah, iki WA saka Pak Wakil Rektor 3 UNES Pak Ngabianto. Oh. Iki nyimak dadi dua layar. Sing kiri iki nggo timnas karo Vietnam, sing tengen Sige Channel. Oh. Kalah kan kalah. Nggih. Oh. Iya, terima kasih Pak Sigit. Mbak Umi bisa kuliah S2 di UNES. Langsung diterima sebagai mahasiswa baru 2026. Oh. Iya, wis saus matur karo Pak Warek. Langsung. Rono kon njukuk jurusan Jurusan apa? jurusan. Lah berarti kula langsung ten UNES langsung bayar ngoten, Pak. Oh iya. Oh. Terakhir tanggal 8 gitu nek sing S3, Bu nek sing S2 raro. Oh nggih. Pokoknya spesial untuk para praktisi-praktisi di lapangan. Bagi pelukis, bagi yogo, bagi sinden, dalang, pemain film, toprak kabeh iso kuliah ning UNES. Oh nggih. Ganti Elisa. Elisa iki untuk dewasa iki. Ora rondo iki aku wis dewasa banget loh, aku wanita dewasa aku padahal. Wis percaya berarti wis mudeng karepe iki. Nah, Wis yo. mudeng. Dok, Karepe kadang kon nembang podong. gentenan iki lho. Oh iya. Duh, Elisa. Bendera teraske yung yon. Aja nggon kono. Wis toh engko aku terus ngono tak imbe 20. Kok sithik men iki, Mbok? 20 yuta Pak iki. Selendang kuning. Bayarmu ki piro arek ngimbo iki? Hah? Bayarmu ki piro? Wong arek ngimbo 750 iki? nek arep 3 tahun mosok ra lunas. Oh iya. Bener. Selendang kuning kan saking Alah. Iki pacaran tapi dibuak. Ndelek kene ya. Ben ra ketok, ben deg-degan. Engko nek ra ketok aku kleru. Apa sing kleru apa genahno? Lungguhe iki lho lungguhe. Ora tuh. Sing ora ketok dikongkon ketok ya Jaya. Lah iya, sing ora ketok dipasani Senin Kemis gen ketok kok. Coba ndelok suaramu kaya Ganti kowe, Jo. Swara kurang permono. Ono merongose saya ketok. Kula niku asline gak merongos. Lah napa? Pas lahir niku ilate kula kedawan. Lah, ape diketok dokter. Heeh. Lah niku nggo heman, akhire untune sing takon nututi ilate. Oh, ngono. Oh, ngono. Ngono. Dadine ngeten niki. Ndek mono ya mbokmu cirikane seneng
karo kowe bangga. Kowe bangga. Kudang ganteng-ganteng dhewe lho mbakmu. Oke, Piye ter? angger pe sekolah no. Bagus dhewe, bintang-bintang dhewe. Ape teng pundi, Mas? Sekolah, Mama. Terus Bareng ning sekolah nawar kancaku Jiro Lupatmo, tetep elek dhewe. ya itu tanda bukti bahwa kasih sayang orang tua kepada anaknya itu tulus. Abadi seperti matahari. Ke endi mo raine? Rai ini dhuwur kok delok raine ngisor. Ah ngisor ki yo duwe kok. Rai apa? Rai lok. Iya. Mama apa seneng aku tenan ate. Ora kowe iki lho kaya wiyu kangkang. Rasane aku pengen nyebrang rono lho. Wah, kepengin digendong sih. Aku lak Simbolis iki ngene. Ning wasis ngungro. Iki lho kaline jembar gede banget ini aku ora iso nyebrang, Lah Mas. kalimu kekamban kok. Kambang. Iki lho, pikantuk salam saking CFC Semarang. Cik. Mas Surito, assalamualaikum, sugeng dalu Bapak. CFC Semarang derek nyimak salam kagem CFC Senusantara. Rahayu sembah nuwun. Sembah nuwun. Salam Mas Utomo. Iya. Apalah kita tanpa penggemar ya Pak Iki. Oh iya, betul, Terima betul, kasih betul, Cakraningrat Fans Club. Nggih, Pak Suwono gebek. Iya, nggih. Sembah nuwun Pak Suwono Gondosari. Ngemplak. Nggih, matur nuwun. Terus Hangung romarang bendoro Tiah sulis tio picer ngincangake alis Oper Nduk Umi Hafifah mumpung disimak niki Mas Kuncoro Umpama saking Semarang menika. Nggih, selamat S2-nya. Oh nggih, sembah nuwun Mas Kuncoro. Ya. Jelaske nak Terus no sesideman. Umi. Luweh becik patenono nimbang pisan. Payuke Mas. Ah. Kembang rame ngidul gerobokan so. Monggo Mbah Kong.
Matur nuwun menika request Mbah Kakung Pak Tugiman menika.